Ora sendok kok. Sendok kok. Urke ora ketok iki lah di bumi. Iki yo kloso paling. Klosone nak anu, Mbak. Malang. Awal ngene paling. Wah iya. Ayo coba dhuwur watu kuwi. Malang nuker nggon dhuwur watu, Mas. Ora videone nang kene kok. Aduh. Dijumi kok nalih lemane ora makan pancal-pancal ngono kuwi. Suwe banget ndi, Cok? Iki oh. Mbok geret ngopo? Teman-teman pancingke aku iki bar tak ganti kuwi pegel. Yes, lagi mancing ya no. Boyo iki. Ya ngawatu ora. Gombang. Wah, mek watu, Mbah, lho. Atau mau gombal. Olah, Mak. Gombal. Jerum. Oh. Iki bola siang-siang sogo kalau ini. Kok, ini sogo gede. Sogo. Ya, sing untuk Master Ceng. Nganggo udut lho. Lho. Udutnya tetap munggah iki tetap spek gradak. Ngak. Ngek.